kantor Camat Wonosalam Gondang Jatirejo. Kita belok kanan arah Kandangan. Selamat datang Desa Wisata Medul. Kita belok kanan arah Melancu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin amin ya rabbal alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari depan kantor Kecamatan Wonosalam Kabupaten Jombang menuju SPBU Kasembon Kabupaten Malang. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Lewat ini kok nganan ya. Talaniki SDN Wonosalam 1 tak lewati nalikane sliramu isih kemati, ora krasa loh tumates rebes milih. Depan itu pasar besar Wonosalam, lurus Kenjarak, belok kiri ke Gondang Jatirejo. Kita belok kanan arah Kandangan. Nganti aja misano ada yang tekan lurus ya. Nah, kau kene iki anyale ya kan. Nanging jebule sliramu modho tresno. Dohong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satu. Aja mung karono ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku
kang lagi nandang nestapa mung walengku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Nang wadya siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Watu kali kunta uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu tresno. Duh wong ayu, apa sajane karepmu? Dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karana ulap karo kebiaran donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong Pikiran tajam, punggah yang ya. melarat lan hina. Ayo, itu nak sepeda apa? Tenaganya gak kuat nih, so anu ya ya. Marang sliramu wis tak trimo. Muga sliramu bahagia. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih kemati. Sambirejo, Kecamatan Wonosalam. Tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Neng Ayo, demo dulu ya. sliramu nate Budaya Kelopono ini. urip bebrayan
nganti aja misahno. Watu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu modho tresno. Hah? Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karana ulah karo Ketutupan iki. donya, ninggalake aku kang lagi nandang netopo. Sundian. Oh iki. Bareng ya? Sliramu Iya, heeh. wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Nang wados iman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Watu kali konto Begini ya enggak? uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medha tresno. Ya apa tuh? Pas apa? Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karana ulah karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang netopo. Aku ngemet ya, ngemet deh. Ada ngopi ya. Ngopi terus tujuannya pasar kandangan ya. Arek ganti ini. Arek iku Mojo Agung, anu kan. Lewat Tembok Gede, Madiun gitu ya. Terus ketemu Mojo Agung, gue najis iku. Aku wong ora kuna melarat Sumber biru. lan hina, Berarti lu adoh kene yang pengarepan maneh marang sliramu. saya aku pas ada ngopimu rekame Google lewat kamu ya. Muga sliramu bahagia. Ditutup berarti anu iki. Aja kita lewat ini tuh. Kalian doang. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya
selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Tapi nek ngevlog lewat tembok gede provinsi kok gak asik. Iya. Eh? Iya. Dalan iki Loh. liyan asring tak liwati, nalikane sliramu isih kemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Neng wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Watu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu modho tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, Ada pertigaan, kalau ke kiri kian jarak, kita belok kanan, marah, pandangan. Aja mung karono ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung walengku marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna, melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Kok ana sungguh ana senggak yang ya? Iya, kawah. Nang wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Watu kali konto Ndi? uga melu Apa kabar? nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karono ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung
marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali lurus galeng dawa putri kanan karangan bareng. aku wong ora kuna Iya. melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo Gak tahu. Iya. Go sliramu Loh, ya karo Gozali kok. bahagia. Iya. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain biar pikiran kembali fresh lagi. Sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Cukup ya? Apa iki ya? Sayang. Ada yang sungguh tau mandek di sana ya. Ini ada pertigaan. Kalau ke kiri ke Dalan iki Medo. yen asring tak liwati nalikane sliramu isih Kita belok kanan arah ora krasa kandangan. Tomates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana Ya biasanya aku kan mesti gue mantul ya yang itu. Terus kerja apa ya? sliramu nate prasetya urip Mulai ya. bebrayan Masa aku gak gue mantul gak? Anu aku selalu gue mantul. Watu kali konto uga melu nyaksekno nanging jebule sliramu modho tresno. Depan ada pertigaan, kanan arah bareng, kita lurus arah kandangan. Rohong ayu apa sansane dolanan ati sing tansah setya satu. Mas Aidi ini yang Aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang stopo saya kumuhan. wong walengku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe Luwe. pengarepan Depan itu ada pertigaan, lurus ke kandangan, belok kiri arah Desa Wisata Modowo. Kita belok kiri kawan. nang wado siman sliramu nate prasetya. Nah,
Selamat datang desa wisata Medoro. nganti ajal misahno waktu kali kunto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno. Depan itu ada pertigaan, lurus ke Medawa, kita belok kanan. Apa sajane karepmu Arah Melancu. dolanan ati sing tansah SMPN Negeri 2 Kandangan. Aja mung karono ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trimo muga sliramu Leneng dina. bahagia. Soto ayam berarti itu. Ada seperti saya kan aneh. Iya lah ya. Betul masih aneh. Nah, iya. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule Pas terang ya. sliramu padha tresno. Lebu-lebu pas terang ya, pas apa? Pas kamu semudan maksudnya. Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karono ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu
Lah iya. Wong ora kuno melarat lan hina. Lah iya. Wis ra duwe pengarepan maneh. Kono salam wis wayahe ya. Sliramu. Nang waduh siman sliramu nate Mobil mandar kosong ini. prasetya urip bebrayan nganti ajal misahno waktu kali kunto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno. Iya, mari. Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karena ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuno Kantor desa melarat Mancing. lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia. Anak mulai yang anak mulai yang kan kebuan semuanya itu. Iya, iya. Iki ngiri kan ya akeh yang anu padet tak delok ndek map lagi. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih gemati ora krasa loh tumates tapes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu modho tresno Wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu
aja mung karono ulap karo kebiaren kanggone servis ini. ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadon siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti ajal misahno waktu kali kunta uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan Kan begini ya? ati sing tansah setya satuhu aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia Terus ana jam 5 iki. Lali omah. Ini memang hutan barai kayak kan dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi nang wadon siman sliramu nate prasetya Wami. bebrayan nganti aja misahno waktu kali kunta uga melu nyeksekno
nanging jebule sliramu mudha tresno. Oke kawan, kita sudah sampai di SPBU Kasembon, Kabupaten Malang. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.